Apa tas tekone awak? Wis mangan ta? Oh, weh. Lah mangan ta dek. Lah mangan kan jebada tau kowe ya. Kowe aku tak pikir wis mari. Tibae embong gede. Liwat motor. Kowe ngene galak TikTok e.
sisi masuk flow masuk pas alur
Thank you.
Thank you.
ditoto maneh wayahe tampil.
Yeah.